sayu rukun ambangun aku tertolong muri lestari kang sinatu lumantar seni lagu sesatine kudu rukun santoso manunggale koso cipta lan karso Yuk. Siyoga sabda purwakani kudu rukun santosa sayo rukun cantut kumpregut amangon lampun negara muri lestari kang sinetya lumantar seni lagu daya sesantine kudu rukun santosa manunggaling rasa cipta lan karsa ya yo ya ya hara yo ya terus ya ayo Yo. Yuk.
ketepuk linting srok srok ketepuk geter. Yuk yuk yuk. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum meniti wong manis siapa namanya? Dikasih jarum manis dikasih gunung mana yang paling tinggi, tidak melawan gunung Merapi. Ikan cucu mandi di laut, ikan cucu mandi di laut, terkena ombak bergoyang kuntut. Ikan cucu mandi di laut, ikan cucu mandi di laut, karena ombak bergoyang kuntut. Ojo kamring musyawarah, ojo kamring musyawarah, putusmu makan kang kita angkat. Ora becik maksa wong liya, ora becik maksa wong liya, lamun sadar pasti makarya. Ikan cucu mandi di laut, ikan cucu mandi di laut, karena ombak bergoyang kuntut. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Menari tari selendang ikuti irama berputar-putar.
ikuti irama berputar-putar. La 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 la, ini tari selendang. La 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 la, ini tari selendang. Melati kasih yang manis, mana rumahnya? Sayang sayang manis kembang melati, melati juga orang manis, mana rumahnya? Para muda ambelane nusa bangsa, ayo para muda ambelane nusa bangsa, bangsa kita tanah air Indonesia. Hai
Yo. Cuma kau itu sang satrio toko, tetapi kau yang suka prajurit. Ejo kilo pongso, kilo kau itu tetio protaruno, usumane pongso. Yudo sang satrio toko, tetapi ingkang sumpah prajurit. Ejo bela bangsa, lilata ingkang tetyo protaruno, busumaning bangsa. Yuk. Yuk. Pintu masuk kasih jalan monggo. Yuk. Nyuwun marginipun kagem medal para putra-putra penari.
hara. Yuk yuk. Oh ya. Hara. Oh ya. Yuk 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 yuk. Oh ya. Hara hara. Ayo, ayo. Hoi. Hara, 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 hara. Hoi ya. Yuk, yuk, yuk. Ya, yuk ya, yuk ya. Oi. Oh ya. Oh ya. Terus sih. Orang. Yo. Hut ya. Hut ya. Ya, terus hut ya. Orang. Yuk. Ayo. Oh ya. Oh ya. Orang. Oi. Hoi. Ayo. Yuk. Oh ya. Oh yes.
Ayo. Yuk. Oi. Hor. Yuk. Oh ya. Ayo. Ayo. Oh ya. Oh. Yuk. Slow. Iya. Iya. Kang sanabang kang piniji prokanoman sikro ramno kabar kabudayane kang aran kudo rukun santoso saking wiji mulya kulon praga Ubyong swarane gumuruh sikrong libur para warga. Yo, ayo. Iya.
Yuk. Wey. Yuk, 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 yuk. Hoya. Hoya. Roh, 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 roh. Hui, Ya. Yuk, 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 yuk. Hui. Oh, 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 oh. Masuk, Son. Kok dingaren pas ya Mas. Pas ya. Kok Kok sensor dipaske ngono kuwi kok ya, Pak. Wis ta iki, Mas. Heeh. J. Dalam rangka apa Mas Kuncung yuk gayeng gumpiak temen. Niki dalam rangka menyambut Oh penyambutan Wakil Gubernur. Diwaca, Pak. Yang Kumhe dari Gyeongsang Bugdo Korea. Ah, jajib. Wah, Malah wasis ya, Mas. Wasis saya. Les sinau pitung dina pitung bengi. Iya. Jangan-jangan jenengan keturunan Korea apa? Sajaknya. Sajaknya. Heeh. Ngono. Ya lanjut Mas Kuncung. Ayo. Selak bengi.
Yuk kuda rukun santosa.
manis sing kalbuku. Sayang ini rasa tresno muga sliramu tan citra kayangnya kasmaran sekara matu Kayangnya kasmaran sekara madu. Lolo ya ya iya. Wah sian. Piye Mas Kuncung? Nek nonton penari-penarine Putri saka Kuda Rukun Santoso. Wah jan marai kesengsem tenan iki. Sajake wis terkontaminasi karo sing nari mau lho. Sing papat mau lho. Iya. Iso padha saiki. Heeh ya. Monggo Yo. apa meneh iki Pak? Derek pokoke. Yo ditarik dulu bose. Oh dilong isik. Yuk 3 2 1 Kuda Rukun Santoso. Hoi. Yuk. Slow. Hoi. Slow. Yuk. Yahoo. Oh iya, yuk kasih jalan monggo. Yo ya. ayo Iya. Oh iya. Yuk. Iya. so Pokoknya titip nih. Titip kangen loh Pak. Titip kangen. aja titip liyane ya Mas. Ojo. Liwat angin sore titip kangen ning ati mong pangapurane turung bisa nemoni. Tak suwun sliramu dalam saben genteni percaya oh sayang aku bakal lali. Aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu liwat angin sore nitip kangen ning ati mong pangapurane turung bisa nemoni. Sayang
sing tak tresnani. Oh iya, Winnie tiap kangen Pak. Matur nuwun ugi katuraken dumateng rencang-rencang YouTuber. Kathah sanget matur sembah nuwun. YouTuber apa wae channel aku yo ora paham wis pokoke akeh. Ora dapalke ya Mas. Neng anu Mas, iki Ndoro-ndoro Wiyaga ki do demo. Demo pripun? Ah YouTuber sing syuting sing ayu-ayu. Oh iya sing buri macam bagus ora di syuting. Iya. Bagus. Yo, ya do balik kabeh, balik kabeh. Yo Dik, ditarik dulu Mas. Yo 3 2 1 kudo Rukun Santoso monggo. Oh iya. So, yo ya. Lelet. Yo. Tarik yo. Yo ya. Yo. Lelet. Teos. Yo. Ui. Iya. Singgot sembarang singgot kayu malang nang pinggir kali singgot di alam menggot timbang kurang alungong bali mong jalake rapi ngoceh pakan ono telane gantung mong bapane sing ora oleh anake wedok wis wani nambung. Singgot sembarang singgot kayu malang nang pinggir kali singgot di alam menggot timbang menggot alung bali. Yo ya lelet yo. Yes. Eka. Yuk, selamat kondur. Yo, kondur. Yo, sembuh. Iya. Oh iya. Yuk. Ya. Yo.
yuk. Yuk. Tak duduk. Sony. Hey. Janji tresnoti sekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nendang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ing wayang wengi nambahi kekesing ati iki pepujan atine ngendi tuwang manis kang ati-ati. Rembulan ning wayang wengi nambahi kekesing ati iki pepujan atine ganti wong manis kang ati-ati
rembulan ing mayawangi Yo, karyo. Horok, horok. Milir tak ijo royo-royo tak jaga tematenan tira tumike dadak ing pinggir jomono jumatono kanggo simpo mengkusuri mumpung pada rembulan mumpung sebar kalangan yo Yo, kondur, yo, hoyas, yo ya, lulus, yo, yo, sikile, yo ya, yo, lulus, yo, selamat. Kondur, yo, kondur, yo, hoy, yo dibantu monggo. Yo, sekali lagi yo.
wisata rame-rame edisi ing samudra aja lali kabeh kadang lan mitra monggo aja nganti keri suka-suka kanggo ngelipur ati subuh lho ya ayo le pororo yo ya subuh oh ya iya PG Pro gebernya Indonesia sehidup semati ora liyo aku sliramu sing dadi pembangi hatiku sing tak puji tresnoi woro tarik yo ya bener pororo hoya sembuh tabrak yo iya hoya yo habiskan yo habiskan selak subuh oh ya yuk ing sisih kidul tanah Jawa kumulunge ana segara kang nyata dadi ombake Kreta dan Toto dadi titiane pasur yang tuwa raono ngantake kanton sumunan uga
segara kidul Roro kidul itu ya iya yo ya hora ayo yuk dibantu alon Yuk, habiskan. tarik yo kondur sembuh yo
Yuk. Subuh. Ya, KRS. Ingat. PT Audio Indonesia. Dikasih cium, minta cium bawang manis, dikasih cium di pipi wang manis. Mana namanya? Gunung mana yang paling tinggi? Gunung mana yang paling tinggi? Tidak melawan gunung Merapi. Ayo, tarik yo. Yo. Iya. Selamat Kader Bali. Rahayu selamat Kader. Yo mohon dibantu sekali lagi yo Pak yo. Selamat ya. KRS Wasik.
pasukatan seni jatilan Wiwit Purwo Kadyalan Kusana monggo sami jadi ngeluri kabudayan seni tradisi pilih wonten lepat Suposito kula warga nyuwun pangaksama pasukatan seni jatilan Wiwit Purwo Kadyalan Kusana monggo sami jadi ngeluri kabudayan seni tradisi pilih wonten lepat Suposito kula warga nyuwun pangaksama Wilujeng sonten wilujeng pepanggihan teka semanten saking paguyuban Pastri Jajanku Dorukun Santoso pinakis sedaya lepat anggen kula sak kanca ngayahi karya wonten